rido. Kula sing ngucapne salam iki ya entuk barokah, sing jawab ya entuk barokah. Delok, baleni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa to, Mbak? Lah jenenge ngucapne salam kok mau Mbak jawab dhewe. Terus jenengan wae sing ngucapno salam oleh barokah. Barokah Sing jawab ya oleh barokah. Barokah. Kula kepingin oleh karo-karone. Jadi nek ngucapne salam entuk barokah, Nggih. mau jawab dhewe ya entuk barokah. Barokah. Berarti entuk barokah loro. Kalih. Kuwi nek konangan malaikat dicatet. Napa? Kucluk. Mungkin nek kula dicatet malaikat nggih kula jawab. Piye? Suwun. Kucluk tak suwun. Panjenengan pun kucluk. Setiap pada salam sing ngucapne salam ki wajib, sing jawabe, sing ngucapne salam sunah, sing jawab wajib. Nek salam wajib dijawab. Terus sinten? Enten salamnya mboten wajib dijawab. Kok iso? Lah kok iso? Kula mondok ten Tebu Bongkeng 4 tahun. Nang dia modoki denanya tambah beras, tebu ireng. Lantai saking ini irengnya sampai Bongkeng. Apa enek pondok kok mondok Tebu Bongkeng. Kuwi nek konangan malaikat dicatet. Napa? Kucluk. Nek konangan kula catet jan. Piye? Suwun. Sing ngucapne kuwi Sunah sing nyala wajib. wajib. Enten si salam mboten dijawab mboten wajib. Kok enek salam Pak gak wajib dijawab, salame apa? Tiang sembayang. Tiang sembayang bro. Tahiyat akhir, ya tahiyatul barakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mungkin Kuwi nek konangan malaikat dicatet. kucluk. Tekan jawab. Kenapa? Suwun. Alhamdulillah, awakmu ya mondok tenang. Nggih nggih, kula tenan Arab Saudi 5 tahun. Arab Saudi. Neng ndi? Arab Saudi. Arab Saudi kakekmu. Ten mriko lho. Sing tulisan Arab lho, Mekah. Arab Saudi. Sien Saudi une keterangan dadi Saudi. Apa enek kok Arab Saudi kok mulai diterangi. Nek konangan malaikat dicatet. Kucluk. Aku ya jawab. Suwun. Kucluk suwun sapa ngene iki. Nah ya suwi diantar kocrong suwun. Nek ngono ya tau mondok nek anu tau apa ki mondok. Nggih mondok. Ya tau ngaji. Ngaji dah. Ngaji. Tahu. Tahu. Nek ngaji ki driji ki 5. Nggih. Ki rukun Islam ana 5. Nggih. Ya ta? Nggih. Subuh, luhur, asar, maghrib, isya ya 5. 5. Pancasila ya 5. Iki ana artine dhewe-dhewe. Napa? Nek Pancasila 5, nek kanggone ning negara ya nek 5. 5. Iki jempolan. Bola. Kowe ngerti arti jempolan? Napa? Iki Menko Hukum. Oh, Menteri Kehakiman utawa Hukum. Nek gak iso tanda tangan cap jempol sah. Sah. Nggih. Utang duit cap jempol sah. Iki Menteri Penerangan. Oh, Menteri Penerangan. Komunikasi. Nggih. Menteri Komunikasi. Komunikasi. Dalan ten Gresik pundi mriko. Komunikasi. Omahe Memet pundi mriko. Menerangkan. Iki menerangkan. Nggih. Lah sing iki Iki. Menteri Kesehatan. Hei, drijimu men. Menteri Kesehatan. Contone. Lho, resik-resik. Imut. Iki naro malaikat didoleh. Asin. Iki Menteri Kesehatan. Menteri Kesehatan. Iki Menteri Koperasi dan UKM, Bapak Teten Marzuki. Kok saged? Iki Menteri Koperasi nek awakmu duit celengan, duit dilebokne kene. Lho, tukokne ali-ali. Iku dicelengi. apike. Nek iki Enten malih nek Menteri Koperasi enten malih sadere. apa? Niki Menteri Koperasi dan PT Petelor. Sing iki Menteri Peternakan. Gunane roh kowe. Nggo ndelok doke pite. Mula yang nganggo iki nek iki ya jebol. Nek iki ya brutune sak Iki ping 5 iki mung menteri. Engko nek di
Gegem Menko Polhukam. Siapa melawan negaraku, merusak negaraku, akan aku hancurkan. Menko Polhukam. Ditarik ini Menteri Keuangan. Ngitung duit. Lihat ngene. Nah, iki Menteri Wanita. Dukun bayi. Wong meteng-meteng lho, Met. Enten barang enten. Apa? Iki Menteri Perbanjian. Kok ngodot ini? Kowe ora tau gawe iki. Gak tau gawe iki. Kum ora enek sing ngerti. Iki Menteri Seneguri Perbanjian. perko kae ngodoti. Karo iki menteri iki ya enek. Ya perbanjian. Dilati wong-wong. Nah, iku jenenge anggota badan iki dimanfaatke. Kowe jek leye cacil biyen. Kepala, pundak, lutut, kaki bisa. Gak gampang nek ngoten. Kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kepala, kaki, pundak, kaki. Ayo tekan di sini. Pakai ngakal-ngakal sikil mriki mawon. Iki padha sikile cuma gak apa. Aku ora nyebut kepala, nyapa kepala kok kene. Lah iki dhewe enten kepalane. Nek ngono ya iso ngaji. Saged. Ngaji Nggih, bisa. saged. Bahasa Arab sirah Roksun. meripat. Ainun. Bahasa Arab nang burine on, Mbak. Apapun kata-katanya burine mesti on. Jangger bahasa Arab gurine un. On. Bahasa Arab sirah Roksun on. irung ainun. Moton wae. Oh, mata Ainun. irung udunun. Dagelan mediun Irun. omahe sepur Stasiun. lapangan sing ombok Alun-alun. kenek ri Nyek ton. Ya awur aku bayaran. kowe iso mong weni pun kok ae. Mesti bayaran lho. Bayaran tapi yo bahasa Arab ora ngawur ngono. Mboten nang Nek madrasah, madrasatun. nek guru Ustadun. gak dadi guru, Pensiun. disangoni Pak Gianto, Matur nuwun. gak disangoni Getun. orane tak delok rupamu ketoke susah iki. Nggih. Petuk kira aja kuwatir. Kula niki susah, Pak. Kula niki Susah kok lemu. Ngono. Kula wow, enjing mau mboten lemu, sore kula klumpo. Jane kon niku banter ta wong Lah sampean niku wong susah susah mboten. biasane kuru. Nggih. Salah to. Niku kula niki mboten. Kurang ekspresimu. Nangis. Wajahmu wong susah ki kurang ngono. Kurang-kurang. Ate kaya stroke to mek. Niki susah tak SLB. Susah. Raine melas. Kowe jane mambungkut kok piye? Wong susah kok dikekena. Susah sebabnya apa? Kula mboten gadah yatra. Gak ada duit. Nggih. Wih, juk. Wong urip kan gak ada duit. Nggih. Lah anu Ganteng muka ngono klambimu anyar gagah ra duwe duit ngisi-ngisini. Kowe ra duwe duit. enggak mboten gadah. Padha. Wong padha kirine lho nyentak-nyentak. Oh, nek kirun beda. Nah. Aku beda. Anakku metu isuk Nah. sekolahe. Nggih. Sangune 5 juta. Ora entek tak antemi. Juga jenengan sangu isuk 5 juta. Sore gantek Tak antemi. Lho. Aku kowe lho bojoku. Sinten? Bojoku nek karo aku. Nah. Sakinah mawaddah warahmah ngalor ngidul renteng-renteng koyok mantune Pak Giatno. Aku karo bojoku
Nang pasar tangane tak gandeng. Rukun. Nang mall tangane tak gandeng. Rukun. Sing ngomong sapa? Lah digandeng terus. Nek tak colin jupu ya apa-apa. Iku nek tak colin jupu sabun jupu apa-apa bangkrut aku. Iku jenenge medit. Lakon apa terus. Medit ate ngomong. Gak kaya anak kula. Anak kula no kembar wedok. Piye? Nini karo Nunu. Lho. Nini karo Nunu. Nini sing ndi? Nini sing putih niku. Nini kulite kuning. Kulite kuning putih Nini. Heeh. Lah nek Nunu wireng. Nini Putih kuning. lah nek Nunu wireng. mosok Nunu ireng. So Nini karo Nunu lho. Nini kayak petuk aku nggih. Wis tetek. Nggih. Pak Dekilun Nggih. nek Nunu Pak Dekilun Nggih. kuwi Nini karo Nunu cetha ndi? Cetha Nunu. Cetha Nunu. No, cetha Nunu. Lah terus bareng tanggamu kae. Nggih. Sitok Antemini karo Antemono. Nggih. Antemini iki sing barep adike Antemono. Nggih. Antemini sing wedok barep. Nggih. Lah sing wedok sitoke Antemono. Jadi kok ngantemi. Arep perlu apa kowe? Kula ngeten lho. Bojo kula ning ngurang-muring ae mergo kula dereng. Bojo murang-muring kok bingung. Bingung kula bingung nek bojo sampean kaya bojone wong normal wedok. Lah bojo kula banci ya kadang kula digelut. Siapa? Bojo kula banci kadang menang dekne. Nek ndek bojo ngono ki apa futsal ngono piye? Wedok nek bojo banci niku nek kosongan kaya Roma Irama jenggote dekat cupur. Kok iso ngawur ae. Lah petuk aku lapo? Kula badhe blonjo boten gadah yoto. Maksud kula Aku seru, arep utang dhuwit ta. nggih. Wong nek raine ngono ki mesti arep utang dhuwit. Nggih rai kula kados bank ya. Ya. Kaya Bang Kicil. Omong kon butuh duit pira? Tak wae, tak Tunggal juta. pira? Tunggal juta. Duit sayutoe teko dhisik Met, petuk kanca dikon jajakne paling-paling yo ndang teh. Sak jam nggih. Sak jam teh. Kok sayu sing akeh jajan? Nggih kali yuto lah. Heh? Kali yuto. 2 juta engko mung nggo jajakne kancamu wae nek bojomu awakmu gak cekel duit. Sing akeh sisan. 7 juta. 7 juta. Nggih. Duit bebekmu. Kok akeh? Ngono manyoto wae iki lakon apa terus? Delek tangan camplokane sore dagelane. Oh, jadi. Rasa mbok suweki engko ora suwek dhewe. Nek sak yuta enak. 500. Sak yuta aja. Nggih. Kita nang kene 500 lah. Sing ning sebelah kene 500. Kok dhewe-dhewe lah Dek. Lah tawar ning iki duit jagung, lah iki duit pitik. Nek didakake situ, Lah engko jagunge tutuli pitik. Tak, mulo tak dadek. Itu pira sih? iki alah tuwek ya tuwek tapi ya. Lho. Goreng aku. Butuh pira? 2 juta. 1 juta. Nggih. Ya. Tanganmu dia. Iki tangan. Tangan Goreng. pukul. Tangan. Ji loro telu papat 5 6 7 8 9 10. Iki 10. Iki lambe ambek tangan kok selip. Tangane jek ngene lambene wis 3 4. Iki jek Aku sing duwe duit, kon kurang duwe duit kok cerewet. Sing duwe duit ki ikhlas, lilo. Pira iku? tasik gangsal sana 10. Lah mosok kene kono ilang. Iki lakon apa to, Ron? Kene kuna ilang. Kok tak suwe iku dhewe lho. Rungokne ta, rungokne. Ji loro telu papat 5 6 7 8 9 10 pas 1 juta 100 ping 10. Tangane jek siji ngene lho cocote 3. Siji loro telu papat 5 6 7 8. Angel men sing nek ngomong karo kowe. Samane tok malih Duwe pira? Ji loro. Lah iki loro iki lho. Gak kena dibujuki wong tuwa iki. Telu papat Telu. 3. Lah iya kilo telu iki lho.
Lima. Papa, kok kelet. Iku nek ana malaikat ditulus. Lambemu mencret. Pirawi, 5, 4, 4. Asal kok penak. Kelet. Duwe sak juta lho ngitung 3 dina. Loh, anggitmu wong iso sukses ki kaya Pak Giatno kuwi. Manajemennya kudu jelas. Iso nanggap kaya ngene iki karena orangnya disiplin dan karena orangnya seneng sedekah, seneng amal jariah. Citak loro telu papat 5 6 7. Telu. Ya opo rek? Ron. Oh, lah tanganmu ora padha kancane ngene. Jiro lupat mo 6 7 8 9 10 Doso. Ngene. Citak loro telu papat 5 6 7. Rakor 7. Aku mang budal nggo 10 rek. Mosok kantrok rutus gitu. Jiro lupa 6 7 8 10. Nek gekku jelas jiro lupat mo 6 7 8 9 10 jelas. Gekmu ndelok. Citak loro telu papat 5 6 7 met. Ya ampun Memet ciri. Sing telu mok buane ndi jimute karek 7. Iki ciri iki lakon apa to ra? Perkara driji 10 sing sampe itu malih. Citak ini lho lakone barang. Ditulis. Nek konan malaikat ditulis. Putri. Oh, nek ndongane tulus sih, Mas. Suwin. Ya sampean pinten biji tambah. Tambah 11. Tua-tua bijine 11. 11. Sampeyan bono mriki. Karo. Mat. Karo bonsa. Iki sampean karo sampean bonsa. Iya. Ya, Sampeyan itu. si ro lu pat mo 6 7 8 9 10 11. Lho 11. Tambah 11. Sing sitok renek kukune. Tunggu wis nang tak buake sampeyan. Nah, sak yuta. Nggih. Iki dhuwit gajah. Kok duwe gajah? Utangmu sak yuta genep 10 dina nelale 200. Enak duit jarang. Iso jaran. Rolasan. Utang 1 juta balik 1 juta 200. Lah iya ki dhuwit gajah, ki dhuwit macan. Yo macam apa? Sak engko nek randang nyaur gereng. Nah, Ya ngene rek utang 10 sak yuta ndang balekne arep monggo apa? Bencong. Iki dhuwit cul ngono. Sak yuta. Raketan nggo sak jam, 2 jam sedina 10 menit balik sak yuta 200. Alah masih 1 juta 500. Kuat aku loro nemen iki. Wis timbang kesuwen nyaur. Iki aku nemen iki. Kowe nyaur, lah sing 200 ndi? Iki akeh sak yuta. DK tak trimo wis pokoknya nyaur tak dijaluk 200. Iki lakon apa to, Ron? Ndelok kang camplok angel gak glani. Kok truk? Wis, tak tinggal. Nggih. Sing hati-hati, nek balikne sak yuta 200. Sik sampe nemen. Ngapa? Waduh, palsu. Apa sak palsu? Ono gambar numpak sepeda motor ngono kok. Iki. Iki lho. Ora enek. Oh, tembok. Ron. Siji loro telu. Kena kayak baji rek. Baji sahabat satu saya tutup susuk betul 5. Selawean. Wis lega. Apa kira tak bijui padahal gak tak blonjo. Pucuk.